Wegah ramane galak. Pangklimbang 5 menit dina Selasa Paing tanggal 24 Februari taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 6 ayat 7 tekan ayat 15. Aku nate kenal sawijining rama kang galake rangudubilah kaya babon macan momong paribasani. Sebut wae asmane Rama Srenggono. Angel banget ngladeni Rama Gono. Rikala petugas kur nyanyi ora kaya kang dikarepake, diendhek kanthi cara bengok saka altar. Rikala bocah-bocah misdinar ora ndang cak-cek anggone ngayahi wajib marga isih belajaran, digetak-getak njur wegah tugas meneh. Mula rikala Rama Gono kang kejibah misungsungake misuci, petugas kuri luwih seneng meneng tinimbang loro ati sakdawane misa. Semono uga karo petugas misdinari. Ora ana misdinar siji-siji sing gelem nglayani. Wegah ramane galak. Mangkono bocah-bocah nampike. Saking judheke Rama Paroki, wekasan Rama Gono ora kawenehi jadwal ngunjukake pahargyane Karisti. Misuci bali regeng meneh. Mbuh kepriye carane Rama Gono anggone ngayati piwulang pasaman suci bab Allah Bapa kang sinembah wong Katolik. Nanging manut panemuku kok sajak cengkah karo wedharan dalem Gusti Yesus ing waosan dina iki. Ing waosan dina iki Gusti Yesus nepungake Allah Maha Kuwasa marang para pendhereke minangka Bapa utawa Rama. Mula saka iku ndedonga mengkene, Rama kawula ing swarga, mengkono pangandika dalem. Marga donga mujudake kaludhangan kanggo patemon sapejagung antara manungsa kalawan Allah. Mula patemon mau prayoga jroning kahanan enak kepenak, ora kepeksa, ora ana jroning kahanan keweden lan sak pituruté. Kanthi kahanan kaya mengkono mau, kaajab manungsa bisa wawan rebu karo Allah Rama kanthi kepenak, ngesokake unek-uneke marang panjenengane tanpa wedi didukani. Saumpamane didukani, nanging merga sesambungane dumadi antara anak lan wong tuwa, mesti ya isih tetep prayoga. Tumrap sawijining bocah ora ana paraga kang luwih caket kejaba paraga bapak. Marang paraga bapak, bocah asring klayu lan glendhotan. Mula kanthi nepungake Allah Maha Kuwasa minangka bapak, kaajab para pendhereke ora wedi menawa kepengin sowan ndedonga. Nadyan mengkono, nanging Allah ora ndak wenang. Nadyan Maha Agung, Allah mono ora wengis. Suwariki, Allah Maha Kuwasa iku penuh welas asih lan maha tresna. Panjenengane tansah ngersakake kang paling becik kanggo manungsa. Panjenengane luwih tinimbang bapak-bapak lumrahe. Nadyan manungsa tumiba ing dosa, sauger gelem martobat, panjenengane ya ora suthik ngrumentahake sih pangaksama. Panjenengane kupiyang ngrumentahake kang paling becik kanggo umat dalem kang uga karengkuh minangka putra. Para tresna pelem kinasih, ora saben pendherek dalem Gusti darbi pengalaman nyenengake jroning srawung karo paraga Bapa. Nanging ora duwe pengalaman ora nyenengake, ora ateges ora bisa ngrasakake sih katresnan dalem Allah. Jer Gusti Allah uga rawuh ing paraga-paraga Bapa sakjabane wong tuwa. Prayoga kalelimbang sepira caketku marang Allah minangka Bapa, saengga saben dina bisa ndedonga kanthi prayoga. Suawi sami munjuk, kunjing aswa dalam yang Rama so yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Rama kawula ing swarga, asma dalem kaluhurna, Keraton dalem mugi rawuha, karsa dalem kalampahana,
wonten ing donya kados ing swarga. Kawula nyuwun rejeki kangge sakmenika, sakathing lepat nyuwun pangapunten dalem. Kados dene anggen kawula ugi angapunten dhateng sesami. Kawula nyuwun tinebena saking panggoda, so linuwarna saking piyawon. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.